Kula petunge roh kok kula petunge. Menapa saestu nggih? Kuwi kapan wakne Gondel menengo sik kaya. Ora sarena kula petunge ngerti. Werkudara menika sing mateni Prabu Arimba. Siji Werkudara dosa. Ping kalihipun Werkudara menika anak Pandhu Dewayana. Ngoten nggih. Pandhu sing mateni bapak sampean Prabu Kalatrembaka. Sedane Kang Rama, sedane kadangmu sepuh ora dibales, ora ditulungi, ora diwaleske sedane cara wong utang ora disaurke, ora ditagihke. Ning malah tedak turune Pandhu, tedak turuning Werkudara sampean dadekke ratu. Rasane sampean piye? Upama kula pateni mengke nek Mbak Yu kula susah. Ha terus kula pripun? Jeneng Adi ora bekti karo Mbak Yu. Ibu kene Pringgondani iki butane buta apik-apik nalari ayo mulih wae. Kosek ta diculik kosek ta, kosek. Aja gampang iki butane apik kabeh nalari iki. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sura maruta bawana margana panca bayu Wong tete Wanggala Rudra Maspati Raja Dewaku Bapa Durna. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh. Dados ngandika menika namung badhe aturuninga paring dawuh lan pekabaran. Yen to mboten dangu malih ponakan kula pun Gatotkaca badhe dipun dadosaken ratu. Lugunipun mapan wonten Pringgondani. Inggih nggih, inggih. Menika kabar ingkang kula aturaken. Wonten ngarsa paduka angger anak Mas Braja Denta kalian para kadang-kadang Braja ing glakati nunu menika kala wau. Inggih nggih. Gatotkaca mboten dangu malih badhe dipun jumenengaken ratu. Arep disubya-subya dilungguhke mapan ing dampar Denta pinalibet ing kencana lan liya-liyane. Pripun panjenengan? Bapa Durna panjenengan menika lali menapa pripun? Lali pripun, Ger? Saderengipun pawarta Gatotkaca dipun winisuda menika dipun sebaraken mapan ing Jaban Rangkah. Saurunge pekabaran Gatotkaca dadi ratu menika dipun wenehi ngertos dhateng para Nalindra Manca Praja. Panjenengan menika dah ngertos kula menika paklike. Kula menika kulawarga agung Pringgondani. Najan manggon kula wonten glagah tinuning kabupaten menika, ning kula menika kulawarga Pringgondani. Mesthine tanpa paduka dawuhi kula wis ngerti dhisik. Kok dados panjenengan pun presa? Lho genah pun cetha, malah kula melu rembugan jaman semanten. Saderengipun dipun kukuhaken Gatotkaca dadi ratu, saderengipun dipun tetepaken Gatotkaca dipilih dadi ratu, kula nggih diajak rembugan kalian para Pandhawa. Kula ya diajak rembugan karo Kakang Mbok Dewi Arimbi lan adi-adi kula para kadang Braja ing Pringgondani. Gatotkaca dadi ratu niku panjenengan presa? Genah presa wong kula pamane kok. Kula menika paklike Gatotkaca niku momongan kula. Ha terus miturut panjenengan pancen pun presa yen Gatotkaca bakal dadi ratu mapan ing Pringgondani. Pangrasa paduka angger anak Mas Braja Denta pripun? Marem napa cocok napa pripun? Cocok mawon. Wong Pringgondani niku pun pirang-pirang taun kumplang tanpa panguwasa.
luwih becik ana ingkang dadi ratu inggih menika Gatotkaca. Penjan cocok. Cocok mawon. Dituni piye Pak Gundel? Mulih ya. Lho kok mulih iki piye ta kok ya? Ah sajake wong Pringgondani wis cocok kabeh ngono kok ya. Lho ora kaya ngono kowe karo aku lak duwe kewajiban tetulung marang anak Mas Brajadenta ingkang katindes penggalihe. Nyun pangapunten, Ger. Yen to keparinge ngembapa mriku ndarpeni pamanggih. Sak ngertos kula Garkaca dadi ratu wonten ing Pringgondani mriku mangke yen to nganti kelemahan utawa kelakon mriku klentu, Ger. Klerune wonten pundi wong Garkaca menika putrane Mbak Yu Dewi Arimbi. Sebab sak mboten-mbotenipun Garkaca menika wonten tedhak turuning Pandhawa, anak Werkudara. Gelem ora gelem mapan wonten anggane si Garkaca menika ana getihe Werkudara, Ger. Najan to getihe Kakang Mas Werkudara. Ning Gatotkaca menika putrane Mbak Yu Dewi Arimbi. Klerine wonten pundi? Lupute wonten pundi? Lepatipun wonten pundi? Menyang nggih marem nggih Garkaca dadi ratu. Marem mawon, malah ajeng kula wenehi bebungah. Kowe iki ngapa ta kula? Nyun ngapunten lho, Ger. Kula menika sowan mapan ning Glagati Nunu menika sumedya bakal paring pepadang sing nandhang peteng, ngoten. Paring teken sing padha nandhang kalunyon, ngoten. Bebasan paring boga wong kang kaluwen, ngencengke sing padha bengkong utawa njejekne sing padha doyong. Ingkang doyong niku sinten? Sampeyan buta-buta Pringgondani. Ca bingungak sejarah ingkang sampun. Nek mitra ingkang bapak kepara nyata Garkaca dadi ratu niki genah kleru. Niki padha karo negara Pringgondani menika dijajah sarana alus, ngoten. Dipun jajah sarana alus dening para Pandhawa. Nalaripun wonten pundi Pandhawa menika wong becik. Sapa sing ngomong, ngoten? Sing kandha yen to Pandhawa wong becik sinten Japi kula pengen ro. Sapa sing becik? Puntadewa, sinuwun Puntadewa. Nika kapiken wong, ngoten. Wong iki nek kapiken wong niku malah kala mangsa gampang apus-apusane, ngoten. Wong apik niki gampang diapusi, ngoten. Werkudara jejeg gagah, prakosa gedhe dhuwur. Nah, kae bojone ya telu. Janaka luwih rusak melih. Sing dialembono kalian Pandhawa menika wonten pundi, Ger? Turta malih mekaten. Niki mboten masalah Pandhawane, mboten perkawis negara Pringgondani niki mboten. Panjenengan kemutan lelampan ingkang sampun kawuri sedanipun ingkang Rama. Swargi Prabu Kalatrembaka. Ngertos sedane ingkang Rama Swargi Prabu Kalatrembaka. Ngertos Bapa. Kanjeng Rama Swargi Prabu Kalatrembaka najan to kula tasih alit nalika semanten sedanipun kula ngertos. Sapa sing mateni Prabu Kalatrembaka? Wonten jroning pamuksa ingkang mejahi Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Nah, nggih, engko lek ngene alon-alon ngene penak niku, dikiring alon-alon jak ngopi sik. Terus diwehi udut ben rada cocok dhisik ben rada jenak dhisik. Dadi ora perlu tilang-tilung karo grusak-grusu nyekel indas iki ora perlu. Alon-alon ngono. Dados sedane ingkang Rama Prabu Kalatrembaka menika wonten astanipun Prabu Pandhu Dewayana. Sedane ingkang Rama dipateni Pandhu sampeyan marem napa? Lho piye to bapake dipateni wong kok marem niku jenenge anak ingkang duraka. Kula inggih suwa yen perlu Prabu Pandhu Dewayana kula pateni ning pripun mriku ampun seda. Sapa neh sing arep males patine Kanjeng Rama Kalatrembaka. Nah, ngene iki nggih. Siji sampeyan lara. Atine wong Pringgondani lara. Ping kalihipun kemutan sedanipun ingkang Raka Swargi Prabu Harimba. Ratu Pringgondani sak bubare Kalatrembaka. Kakang mbarep sampeyan. Kemutan Bapa. Mati dipun sabet kangge tunggak aren. Sing mateni sapa? Kakang Mas Werkudara garwane Mbak Yu Dewi Arimbi. Kadang sampeyan sepuh Prabu Harimba mati ana tangane Werkudara, sampeyan pegel napa mboten kali Werkudara? Pegel mawon. Nek cara kula utang bondo, Nyaur bondo. utang nyawa, Nyaure nggih nyawa. kudune Werkudara ora dipuk-ipuk, kudune dikapake. Dipateni.
Nah, nggih. Ning kedahemun Werkudara menika garwane Mbak Yu kula menika gelem ora gelem kadang ipe. Upama kula pateni mengke nek Mbak Yu kula susah. Ha terus kula pripun? Jeneng Adi ora bekti karo Mbak Yu. Ibu kene Pringgondani iki butane buta apik-apik nalari ayo mulih wae. Kosek ta diculik kosek ta, kosek. Aja gampang iki butane apik kabeh nalari iki. Oleh tak orane kowe karo aku jarwane malah ketok elek gitu aku. Dados cetanipun sedane ingkang Raka Prabu Harimba sampeyan mboten gelo. Nggih gelo jane. Ning sing mateni kadang kula sepuh Raden Werkudara garwane Mbak Yu Dewi Arimbi. Dados nyuwun pangapunten siji, sampeyan dosa karo swargi Kang Rama Prabu Kala Tremboko. Merga kapanyata sedane Pandhu Dewayana menika lak dudu sampeyan sing mateni. Sedane lak merga kesiku kalian dewa. Prabu Kala Tremboko mati ana tangane Pandhu, kudune sampeyan males patine. Pandhu kudu disiksa. Ping pindhonipun kadang sampeyan sepuh inggih menika Prabu Harimba seda wonten astanipun Werkudara. Lah, sakmenika ingkang ketiga. Werkudara nika duwe putra. Inggih menika Gatotkaca najan putrane Mbak Yu sampeyan Dewi Arimbi ning wonten jroning Gatotkaca menika ana Getihe Werkudara. Tedhak turuning musuh. Cobi arep nyuwargake wong tuwa pripun sampeyan? Mangurut nggih, Gatotkaca menika anak Werkudara. Werkudara menika sing mateni Prabu Harimba. Siji Werkudara dosa. Ping kalihipun Werkudara menika anak Pandhu Dewayana. Ngoten nggih. Pandhu sing mateni bapak sampeyan Prabu Kala Tremboko. Sedane Kang Rama, sedane kadangmu sepuh ora dibales, ora ditulungi, ora diwaleske sedane cara wong utang ora disaurke, ora ditagihke. Ning malah tedhak turune Pandhu, tedhak turuning Werkudara sampeyan dadekke ratu. Rasane sampeyan piye? Anak Mas Brajanata. Weh, lah dalah. Woi! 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 Oh, lah dalah. Tucupang mawing wengis kumedhot padha ning ladi netra kocak ngondar andir krot-krot kanang waja idepnya mangala cakra wadanani rombranang pindha kembang warawarian sinabet merang sekedhing micil tahanane dudu karepe dhewe wong tete Hyang Kalarudra Maspati Raja Dewaku jebul tesmak bathok mata mlorok ora ndedelok kula buta-buta pringgondani dianggep merem buta-buta pringgondani dianggep turu buta-buta pringgondani dianggep wis ketul siunge jebul mboten nyono mboten ngira kalamun Gatotkaca menika tedak turun Kakang Mas Werkudara uga putune Pandhu Dewayana Bapa. Lah iki kedadipun pikir ngoten. Kedadipun pikir ngoten. Kedadipun penggalih. Ha engko nek nganti Gatotkaca dadi ratu, negara Pringgondani bakal dadi bawah perintah negara Ngamarta. Niki genah iki. Kula petunge roh kok kula petunge. Menapa saestu nggih? Kuwi kapan wakne gondel menengo sik kaya. Ora sarena. Kula petunge ngerti. Niki alus-alusane Pendhawa niku bakal geser negara Pringgondani, ngoten. Sampeyan dileceti, sampeyan diapusi, etok-etok ditresnani. Ning nyatanipun kapanyata jebul negara Pringgondani dijajah kanthi srana alus. Pendhawa niku lecete mboten jamak kok niku. Tur ping pindhonipun, panjenengan kedah ngertos nggih. Panjenengan kedah ngertos. Yen to nganti Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani,
Gatotkaca mesti bakal mbangun miturut marang pakartine para Pandhawa. Nek Gatotkaca mbangun miturut marang pakartine para Pandhawa, ora wurung besok bakal pecah perang jagat kaping 4. Brata Yuda Jaya Binangun. Mesti Gatotkaca lan wong Pringgondani ewang-ewang Pandhawa. Ya nek menang. Ya nek Pandhawa menang karo Kurawa ana jroning Bratayuda. Nek kalah, apa wong Pringgondani ora dadi tumbal kamulyaning para Pandhawa? Oh. Oh. Wela dalah. Kakang Mbok Arimbi. Wah. Wah. Lerang rangugung angarang lertya sabet lerang ngrujet lasulasa ngarah ewo tambung wo jroning kalbu ngarang wang-wang ngarang jebul mboten nyono mboten ngira Kakang Mbok Arimbi menika wanita pengawak racun. Racun men racun mandi kok menika. Wong merga tresnani marang si Bratasena, merga tresnani marang Werkudara, buta-buta Pringgondani padha diremke kabeh. Ora krasa Gatotkaca bakal diwindu suda mapan wonten Pringgondani. Sampeyan buta-buta padha ora duwe siyung. Niki nggih, anak Mas Prabu Duryudana menika najan to mengis, para Kurawa menika najan ketingali kabare angkara, kabare nggih. Ning jane welas asih marang sesama, ngoten. Mesake buta-buta kaya sampeyan diremke kabeh, ngoten. Mila menika nyuwun pangapunten, nggo digugah kewanene. Niki bumi wutah darahe wong Pringgondani, dudu wutah darahe Werkudara utawa Gatotkaca, nggih. Bumi sampeyan nek perlu sadumuk bathuk sanyari bumi. Najan omong sadumuk bathuk nek bathuke wong ayu. Kaya kudu dilabuhi ngoten, pecahing dada wutahing ludira ngoten. Menapa mboten dosa yen to nganti kula balila dhateng Gatotkaca lan Kakang Mbok Arimbi. Monggo ingkang bakal didadekke patih niku kula. Sampeyan arep dadekke patih? Ngestaken dawuh, patih ki panganan apa? Ngoten. Patih iki panganan apa? Beda, aku ki ya patih lho. Beda, titune beda. Kowe patih yang baik hati, nek kowe iki kok ya patih menika panganan apa? Gelem ora gelem direh karo ratu, ngoten. Sampeyan paklike kudune ratune menika sak bubare Prabu Arimba, sampeyan sing dadi ratu. Wong wedok niku ora duwe pancer kanalendran. Oh, upama kula njaluk kawibahan Pringgondani, mboten napa-napa nggih. Wonten, paduka mboten perlu ajrih. Kekuatan glagati nulu badhe kula sambung kekuatan negara Ngastina nggih. Oh, lah dalah. Palugon lakuning lekas lukita lungiting kidung ing